Isih tok angen ae. Baik, satu tebang lewong spesial Mas Gopay, Mas Wawan yang punya kawasan Ivana Musiknya Indonesia. Ayo dekat bunda. Serah foto di jantung. Iki loh, Gopay. Oh di mana? Ayo. Ayo Bu, panggil pasukan Bu. Ayo goyang semua. Ayo Bu.
sepisan ketemu. Bagus kan pikiranku nggoda ati Rintan sing yang Kunci yang dalu. Hei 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 Gendong kemana-mana. Dadya ati sawiji senadyan nato palakon. Mas Cipto, Ya sayang. angsuran lancar. Alhamdulillah. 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 Tanggal 10 iso nyicil. Iya, mendreng to Mas. Heeh. Sabtu Yo. Dadya sisihanku. Mogi Gusti nglilani tresnaku bakal ginowo mati. Spesial buat sobat-sobat Solo Kumbang yang sudah stay tune. Terima kasih. Sobat-sobatku yang sudah pasang channel Krakatau di Jantung Sebandung. Sepisan ketemu. Tumete sing kalbu. Tak gendong kemana-mana. Dadya ati sawiji senadyan nato tak lakoni. Ini lagunya apa? Jayang Senggol yang lama. Oke. Sabtu Dadya sisihanku. Lewong sampun. Lewong sudah. Hei. Bablas kenyi jam sari spesial Bang Gopeng. Yo yo yo. Joget. Mbak Wati Sebanun, Mas Pino, Mas Eri, Gak nyawer gak apa-apa, joget aja. Mbak Nisa, Mas Satrio. Yo yo yo. Nangis
Spesial Bang Gapai. Bang Gapai nyidam Mario. Hey hey hey. Joget lagi Bu. Terima kasih Bang Gapai. Wes. Silakan. Mas Haris. Jaluk sawaran yang bose. Ojo yang aku. Oh iyalah. Gawang angel dilalekne MC ini ragam senggak. MC ini ragam senggak ya. Boh. Bisa
pisan iki. Ben, pokoknya nak numpak rukun Juragan kuwi los. tertib. Bar iki njaluk apa ora dikeki neh. Iya. Oh, ben. Ya aja banter-banter. Penting njaluk neh gak neh. Aku nganteni mring janji-janjimu kapan aku bisa nambani lara bisa masuk Aduh wong maneh nalikane sepisan ketemu eneng kono kae gawang-gawang dilalekne Muga-muga Gusti tansah mamarno dadi sranta usada lara asmara lara asmara Pak. Nak lara asmara biasane metu. Ajur. Bar niki napa melih lagune? Penting lara asmara. Matur. Bar iki mawar hitam kowe. Aku nganteni mring janji-janjimu kapan aku bisa nambani lara asmara. Matur sembah nuwun. Monggo Mas Cipto. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangku nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu yen tak telepon yen lali janjine kandhane alesane
Haji. Pak Haji. Tidak ono Pak Haji. Ben awet nom. Ben awet nom yuk. Monggo Pak Haji. Jan-jane kowe ning gelagatmu saja nyukriyani amiku sujono kowe kencan karo wanita liya Ivana. Atur sembah nuwun Pak Haji. Pak Haji. Mas Septo. Oke tayo. dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe Joget dulu dong. Tak SMS rambasi. yen tak telepon Yen tak telepon malah ngopeni. yen kepoto Yen kepatok pipimu mesti tak siwal, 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 siwal. lali janjine kandhane alesane Matur nuwun Pak Haji. nganyelake sapa wong sing ora gelo kadung Ayo Pak Haji. kandhane kowe ora teko Oh, Hop, hop. sampun. Up Ora Gak enak, gak rusuh, enak. rusuh iki rusuh. rusuh hup Ditagih. Gak enak mergo ditagih. gak enak mergo ditagih Janjane kowe nang endi? gelar